Ya, sebelum lanjut ke videonya, kalian harus subscribe channel gua dan aktifkan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke. Weh, wah, apa? Apa? Aku enek tugas iki. Tugas apa? Tugas bahasa Indonesia. Tugasnya nggak film. Bisa gak? Oh alah. Ya iso ae. Aku aktor ya. Aku jadi aktor ya mbak kamu. Kamu jadi kameramen ya. Iso kan? Iso. Ya wes lah iso. Ayo, langsung main aja. Tak anteni nang ngene kono. Yo, gak apa-apa sih nang kamar kene. Ya wes lah. Lanjut aja. Oke. Waktunya rundingan. Jadi ngene lho. Apa ceritane iku ya? Kan iki koyo ngene. Nah, terus iki koyo ngene. Paham? Satu abad kemudian. Ayo, kamera wis siap. Hah. Aku bingung karo arek iku koyo piye. Nggak ngeluh. Lapo sih lapo. Bahkan aku jentas iki lho. Oh jadi terus no, engkau keenaan. Aku bingung karo arek-arek. Nggak ngeluh ae. Bahkan loh, aku cinta iki dipedot sama pacarku. Goro-goro dia bosen jadi. Kon iki bingung apa maneh sih? Wes gak usah dipikir. Apa kon gak bosen? Bingung ae. Urip iku dilakoni ae. Ojo kok apa ngeluh ae, ojo. Gak oleh. Yo ngono ku didadekno pembelajaran ae sih. Yo sabar. Haha. Piye actingku apik ya? Yo apik, actingku apik kan, ya kan? Ya kan? Iya dong. Apik actingku iku. Ha. Halo? Halo? Sayang, kita udahan ya. Aku udah bosan. Makasih atas waktunya. Jangkrik.